Bayaran sewengi dijaluk sing wedok. Lha ndi Mas bayaranku? Aku lho ora. Lah sing dinggo alasan iku kula. Eh, nggo alasan piye? Lah nggo alasan kula disilih Bagong arep piye? Nukoke susu anake. Lah kok kula sing dinggo? Lah gelem ora gelem kula tampa. Eh, eh, eh. Bocah ki nek bedagalan mrosal pakartimu Petruk. Ngapunten Pak, kula utang budi karo Bagong. Mangke. Aku utang budi karo aku truk kowe truk. Iya. Ah ah ah. Melkekekukekukek sadulita mel mel. Eh. Cole. Ora pati nduga mana iki dina Minggu-minggu kaya ngene wayahe bapak sare. Merga Minggu kuwi prei sak kabeh-kabehan. Mongko ora biasane aku ki nampa sowane bocah-bocah. Kadang kala nek sowan kuwi mesti ngabari sikik. Ya mongko iki ndadekke bingung iki. Bapak lagi wae blonjo. Saka nyegat bakul sayur. Iki cah telu kok doting jruntul sowan ning pendopo. Eh. Dole. Sowan ning ngersane bapak mongko sing lungguh ning ngarep dhewe Bagong. Mongko Bagong ki anak ragil. Lah kok wani ngungkurke karo kakangne mbarep Gareng. Eh. Gareng padha kanthi slamet sowanmu Tole. Nono namit masang Kalimantabit tinebena ngiladun itu marang tawang tuwang linepatna ing tolak manu Pak. Pareng pamujinipun bapak nimbali karo Nala Gareng sowanku didangu Pak. Antuk pangestuning dewa lan dongane wong tuwa. Sowanku ora nalangan suwiji apa Pak. Ya mung aku ngaturke sembahku katura wae nang ngersaning bapak ingkang dahat sinudarsana ingkang sak mengko wis kepareng nampa sowane Nala Gareng. Eh iya, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanana Dole. Nun inggih sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk padha kanthi slamet sowanmu Dole. Pinayunganing kawidatan ring sambikala tebih saking rubeda sowanipun ingkang putra Pak. Nadyan radi randhat ngen kula ngaturaken merga niki wau ning atase ming Ponokawan le seba nganggo gendhing jangkep. Wih. Ning ya ora apa-apa ya Pak ya. Ora apa-apa. Kuwi ndadekke nilai plus kanggo awake dhewe. Oh lah inggih. Bektiku katur nggih Pak nggih. Tak tampa Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih Pak. Pun kula pundi ndadekke jimat. Bagong padha slamet sowanmu Tole anakku cah bagus. Newang sukmana mangadile luweh. Ana pracekaning wang. Wah, kuwi ukara apa kuwi ana pracekaning wang? Ana sasmentaning sun jagat. Wasesaning Ubathara ung bawana langgeng sinunggi datan ora. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Matur nuwun ya Pak ya saurunge gandeng aku ki anak ragil ora kok teges aku ninggal Subasita ngungkurke kakangku. Ning anane aku ngungkurke Gareng karo ngungkurke Petruk ki merga pancen sing Dewi Gati arep matur ngersane bapak kuwi dudu kok Gareng karo Petruk, ning sing arep duwe atur sing arep tak sampaike ngersane bapak kuwi aku. Dadi wis ora apa jeneng lumrahe apa jamak lumrahe menungsa. Yen to aku sowan ning ngarep dhewe ngadhep ning ngarepe bapak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yen ngono kowe ngungkurke kakangmu ki merga heeh Pak. Merga sing Dewi Gati aku dudu kok kere-kere loro iki. Oh, kurang ajar, Truk. Apa? Wong kono ya kere kok ngunekke kere kaya ngono. Lah nek aku ora sugih. Oh iya, ya. Sugih ki tegese sugih rasa panarima karo kananku sing kere ngene iki lho, Reng. Oh, ya wis ya. Padha wae ora. Penting gleleng ngono. Sowanku ora ana alangan suwiji apa, Pak? Ya mung aku ngaturke sembahku katura konjuka ngersane babe. Babe hutan. Kurang ajar babe kok babe hutan. Iya iya. Tak tampa dole ora liwat pengestune bapakmu wae tampanono. None nggih, sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paripe. Ndayana ning kasantosan lahir lan batos kula, Pak. Iya. Sowan wong tuwa kok ming nganggo kathok kolor. Monggo mesti bapak kuwi nampa tamu paling ora dewan, paling ora bupati, paling ora camat. Lah kowe sowan ning ngersane bapak kok kowe mung nganggo kathok kolor. Niki kula bablasan saking anu, Pak. Kula wawan rak pun mayang. Ngaten. Kek kula niku ndelalae mboten beto salin, Surjan wiyaga kula nggih mboten uman. Dadi kula pun mbligu ngaten mawon kula malah sekeca malah silir. Kelan kula mriku ingkang mempelopori wayang limbah menika. Nika kula. Iya iya, nggih. Lah banjur pripun, Pak? Kaya sing wis tak aturake sebabe kowe ngungkurke kakangmu loro kuwi mergo kowe Dewi Gati sing arep aturke ngersane bapak. Nggih. Lah nek pancen sing Dewi Gati kowe ngopo kowe ndadak nganti kakangmu sakloron sowan ning pendhopone bapak. Nah, iki ngene. Ora sabasa kowe ya, Mir. Sak karepmu. Nek ana walat ya sandangen dhewe. Ora. Aku ke lelanange jagat lan curing bawana. Dadi aku sengara apa kuwi kuwalat karo bapak. Mergo aku ki wis ora ana sarif sikune, ambeka durhaka karo Semar. Iya sak karepmu. Ning ngatasé aku Dewi Gati dhewe ngersane bapak. Ngopo kok aku nganti karo Gareng karo Petruk tak jak sowan mrene iki ngene ya, Pak. Bapak ki nek adat saben nek anak-anak mara ki mesti ngingoni. Mesti aku tok gaweke sop. Sambel bawang, sego, oseng-oseng, tempe garit. Kuwi mesti komplit dicepake nggo nyuguh anak-anak. Lah gandeng iki Gareng iki kanane agak keterpurukan ya Reng ya. Heeh. Bojomu mulih ngalor wis suwe to Reng? Wis suwe, Pak. Aku ki nganti mangane. Heeh. Paribasane adol barang-barang kok geng. Ya anakmu kawe dolen. Hus. Anak ditresnani kok kon ngedol. Aku lothong to. Parake ngalor kono. Lambemu ora. Lah niki Gareng niki wis jarene pun 3 dina niki mboten mangan. Mula awake nganti kuru ngaten niki. Kala menjinge nganti ketok. Kacamatane nganti logo. Tak karepmu gong ora aku ora caturan karo kowe ora. Lah gek Petruk niki nggih kanane nembe nelongso. Petruk kene ngopo? Biasa. Pinjol. Niku wingi kok konangan bojone kok. Bayaran sewengi dijaluk sing wedok. Lha ndi Mas bayaranku? Aku lho ora. Lah sing dienggo alasan iku kula. Nggo alasan piye? Lah nggo alasan kula dicilih Bagong arep piye? Nukoke susu anake. Lah kok kula sing dienggo? Lah gelem ora gelem kula tampa. Bocah ki nek bedagalan mrosal pakartimu Petruk. Ngapunten Mak, kula utang budi karo Bagong. Nggih. Aku utang budi karo aku truk kowe truk. Iya. 800 lho. Iya iya. Ya ning aku ngaturke panuwun Gong mergo rumah tanggaku slamet mergo tok tulungi. Ha nek aku ora perhatian karo kowe sing ora nyawiji ta kowe saiki. Iya iya. Aku matur nuwun banget, aku matur nuwun. Aku utang budi karo kowe. Ora mung utang budi, utang dit bareng kowe karo aku. Gek nyelengi, gek nggo nyarutan ning aku. Iya iya. Sesuk tak sahur. Kowe iki wis bola-bali ya gawe kasus pinjaman online ngono kuwi aku sengit banget ta. Di iki disekseni Pak Kapolsek, disekseni Pak Danramil dan saenturune kok kowe tumindakmu kaya ngono kuwi engko tak ringkus tak tinggal nang kene kaya kowe. Aja, wah jar wis ora. Lah engko nek aku tok tinggal kene. Terus paket-paket sing urung tak iso tak terke terus piye? Ayo gendani anakmu ngono kok ya. Anakku ya isih cilik kok. Ah bojomu? Ah bojoku ya sing ora gelem. Ayo mulane sesuk nek iki sing primpen. Nek ora kowe nyilih jenengku kowe wis mati lho kowe. Iya iya matur nuwun. Heeh. Lah mulane iki kula nganti kalih kakang-kakang kula loro niki mergo menungsane niki kanane nembe mesake. Pagi mesake. Nggih. Ajeng kula jak mriki niki mengke sisan bendo nyuwun seserepane bapak. Munggah kados pundi? Anggenipun Gareng kalih Petruk niki apa ya cara dene entuk sasmitane gaib. Ngomong apa ta iki nek ora ngerti artine iki rasa sok basa. Sasmitane gaib apa? Sasmitane gaib kuwi bisikan saka ngersane sing kuwasa. Oh, mboten. Supados saged pikantuk siraman rohani karo apa sing dirasake anak-anakku. Nggih, Gareng karo Petruk pancen lagi diuji. Mbuh ekonomine mbuh batihe utawa rumah tanggane ya wis engko tak wenehi dawuh lho Le. Ben kowe iso nampa. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, matur nuwun. Lah. Ha nek kesusahane Gareng karo Petruk kaya ngono mau terus kesusahanmu apa, Bagong? Kula. Heeh. Nek kula angsal jujur lho niki. Piye? Kula bar nilepke bayaran iket nggih wiyaga. Tumindakmu kuwi ora prayoga. Ning ra kula entuk dit ngono. Ning mboten kula pikir wong pun rampung pun kula tomboki. Sing kula tilepke niku pun kula balekke. Ya syukur. Nggih, kula niku wong sugih. Iya iya. Panjer sing wingi manjeri kula niku nggih dereng kula gunake. Iya syukur. Lah nggih. Lah banjur apa wigatimu? Matur ngersaning bapak. Cekaoske mawon nggih, Pak. Mboten kula tutup-tutupi. Iya. Wontenipun kula satersanipun bapak menika kula ajeng bangun desa. Mergo teng pamflet, teng poster pun diterangke nek kula ajeng bangun desa. Iya iya. Kowe arep bangun desa? Nggih. Niki kula pun miwiti dalan pun wiwit kula bangun. Iya, kula jembarke. Heeh. Terus pinggire kula nahi apa jenenge? Drainase. Drainase ki apa? Drainase niku sing nika lho Pak, WC umum. Drainase kok WC umum. Drainase ki apa lho penyerapan air. Apa terus sing got itu? Selokan. Oh, kok drainase kowe iki ora. Nah, selokan Mataram. Selokan kok selokan Mataram adoh men. Sing pikir kula nek selokan, dalan sing maune lebare ming 1,5 meter dadi kula lebarke dadi 50 cm. Iki ora njembarke ning malah saya ciut ya, Gong. Hah? Saya ciut. Jare nek saya ciut malah saya. Ah, apa jenenge? Lambemu kowe ora. 5 meter, 5 meter kok 50 cm. Lah niki sing dadi PR kula, sing ajeng kula nyuwun pangestu kalih bapak niku anu, Pak. Piye? Niki pun 50% pun wiwit kula bangun dusun kula ing Janaloka menika pun mulai kula bangun, dalan nggih pun kula cor, warga kula kerahke kerja bakti. Iya. Kula bayari. Makane do semangat banget. Cor teng dalan sing kula bangun niku antawisipun kandelipun 25 cm. Awit menika sampun menetapi kedah menetapi standarisasi saking pusat. Nek kandele cor utawa aspal kudu ora kena kurang saka 20 cm. Mula niki kula kandeli kula gawe 25 cm. Iya, apik. Apik pol kok. Lha niku anu rencana kula. Ya, terus karepmu. Lah, infrastruktur nggih pun kula bangun. Gapura nggih pun kula bar kula gaweke. Warga-warga sing omahe dereng dilepa pun kula lepa. Kula tukoke semen. Kula dhukke anggaran saking pemerintah. Utang mboten napa-napa, sing penting kawula kula iso rahayu, kawula kula iso ngrasake urip sing kepenak, kawulaku iso ngrasake apa kuwi jenenge, Truk, apa jenenge, Truk? Lah mbok kowe sing arep ngomong kok takon aku. Iso ngrasake urip sing apa lingkungan sing resik, aman, damai dan tentram. Rahayu wilujeng kalih nang sambi kula to saking Rubeda. Lah sing ajeng kula suwunke pangestu kalih Bapak. Kula niki ajeng pados sumber air, Pak. Kowe arep golek sumber air, sumber banyu. Heeh. Mergo sing dadi kekurangan teng dusun kula niku bloko mawon, mboten kula tutup-tutupi. Ben mengke nek kula matur kalih Bapak, sampean matur ning Pandhawa, ben Pandhawa utawa pejabat-pejabat Ngamarta ki ngerti pirsa terus sak mangke inggih menika para Pandhawa saged sak biyantu karo kawulaku ning dusunku ben sumber air bersih ki iso terlaksana ngono lho, Pak. Ngono. Heeh. Saiki kekurangane ning dusunku ki mung siji, sumber air bersih. Lah, ngendikane para winasih, ngendikane para sepuh, nek arep ngudi banyu sing resik, nek arep ngudi sumber netra toya. Netra toya ki apa? Mata air. Mata air ya matane ora usah dibasake. Amen sopan kok, karepku arep mbudaya kok. Ben ketok Jawane. Iki lho Jawaku ndi Jawamu? Oh ya ya ya. Kula ajeng golek niku jenenge sumber banyu. Lah, syarate kula entuk sumber banyu niku nek miturut sasmitaning dewa lho niki. Sasmitaning dewa piye? Niki mboten ngangge hanjur ingkang puspitara mriyen. Ya nganggo ya ora apa-apa. Oh nggih, kula tak nata ati. Mergo sasmita saking dewa niku sasmita sing luhur. Iya, sasmita saka dewa kuwi ora iso disepelekke, ora iso dianggep enteng, ora iso dianggep remeh. Mula kula tak nata ati kula sik, nata pikiran kula sik ben mboten dona dungkap anggen kula nyampeke teng Bapak. Oh, satata to, Le. Empun, Pak, pangestunipun. Sasampunipun kula sekedap kula lampah mediatek. Mediatek ki apa? Tapa kuwi lho, semedi. Meditasi. Oh iya, meditasi. Kula lampah meditasi temah. Weteng kula krasa wareg. Hubungane apa meditasi ki nggo pikiran karo rasa kok weteng iso wareg? Pikiran kula ayem, raos kula tentrem, Pak. Ha iya, gek matur. Heeh. Kula entuk wangsite dewa. Nek sak mangke kula kelakon leh kula golek sumber air, sumber toya lan sak mangke badhe kalis sah sinampurna 100% pun mboten wonten kirange anggen kula mbangun desa menawi dipun bantu lan dipun sekseni kaliyan inggih menika para Sata Kurawa. Kosik pripun? Ning atase kowe kuwi nampa sasmita saka dewa, lah kok teka dewa ngandhake yen to isane kasembatan lehmu mbangun desa yen to dibantu karo Kurawa cacahe 100. Nggih, kula dhewe ya bingung. Ning atase Kurawa niki kondange akeh do nyebutke lho, Pak. Iya. Kurawa niku wong sing merosal pakartine, Kurawa niku sing watake angkara, budine nista, pambegane candala, rupane ya ala-ala. Enten sing umure isih 15 taun ning raine kaya umur 70 taun, enten Kurawa niku. Enten sing celat. Mboten iso muni R. Angger muni lagu napa? Apa? Mun request Jaipong iki arep dikendangke langgam apa arep dikendangke Jaipong? Ngoten niku Kurawa enten sing muni ngoten niku. Iya. Kurawa niku wis pokoke leleteking jagat. Mula wonten ingkang sampun dipun serat wonten ing critaning jagat kondange akeh nyebutke pecahe perang donya sing kaping 4, perang donya gedhen. Inggih menika Pandhawa mungsuh Kurawa. Nalikanipun sami manggi lelampahan perang gedhe Bratawuda. Apa? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Apa nane wuda? Lah iki. Baratayuda, Gong. Iki dikandani aja ngeyel to. Nah, perang ageng Baratayuda. Menika Kurawa ngendikanipun umpami nek di logika, Kurawa niku wong elek, Pandhawa niku wong apik. Lah, apa ya? Ambuh kowe sing arep omong kok. Pandhawa kuwi dianggep apik lan Kurawa dianggep nista merga pakartine para sata Kurawa. Lah niku sing marai kula bingung. Ning atase Kurawa niku cara dene mungsuhe awake dhewe. Merga awake dhewe niki golongan Pandhawa. Iya. Lah kok malah Pandhawa njaluk tulung karo Kurawa, napa mboten mengke malah dipun jlomprongke? Ngene ya to, Le. Pripun, Pak? Sing jeneng dalan kasembadan kuwi werna-werna carane lan werna-werna seranane. Lire piye? Ayo lire merga ngene. Gusti kuwi wis adil karo titahe. Gusti kuwi wis ngukur marang kabisane titahe siji lan sijine. Nggih. Dadi mbok menawa dewa paring sasmita karo kowe supayane kowe njaluk tulung, njaluk paseksen lan sak biyantune para sata Kurawa kuwi merga mbok menawa lho, mbok menawa. Pancen Kurawa sing iso mrantasi gawemu lan mbok menawa Kurawa wis dipasrahi kewajiban saka ngersaning Gusti, ya senajan to patrape Kurawa kuwi nista, ning nek pancen Kurawa nampa dawuh kewajiban saka Gusti dadi lantaran murih kasembadan sediamu, tak kira ya bakal kelakon wae. Ngaten? Iya. Dadi niki kesimpulane, ayo kepiye seranane? Ya mung nuhoni karo dawing dewa. Nggih. Kowe sowana ning negara Ngastina, njaluka tulung ana ngersane Sinuwun Prabu Duryudana. Merga ngene. Senajan to Kurawa kae nista, senajan to Kurawa kae diarani wong jahat. Ning arak ya sak iso-iso, sak mesti-mesti Kurawa kae ana apike. Lire ana apike, Pak? Teges ana apike kuwi Kurawa isih iso nutupi marang eleke ning ngarepmu. Nggih. Terus lah nek terus nek kowe wis sowan ning negara Ngastina, mbok menawa lho, mbok menawa ana lejaring ati, lejaring penggalih saka Sinuwun Prabu Duryudana. Kurawa 100 diboyong ning dusunmu, ya ning Karang Kadempel, wekasan kowe kasembadan lehmu mbangun desa sartane kasembadan nggonmu golek apa mau Netrataya. Heeh. Ngono ya, Pak ya? Iya. Lah terus kula iki apike kapan nek ku arep sowan ning negara Ngastina? Sakarepmu sak sirmu. Nek kowe kepengin gage kasembadan lehmu ngrampungi nggonmu mbangun desa ya saiki kowe sowanna. Ah, kula ora sranta, Pak. Ora sranta tegese piye? Selak kula ora sabar, selak kula kepengin nyawang kanane para kawula iso mandi, iso ngunjuk nganggo air bersih. Terus karepmu? Kula tak nyuwun pamit. Kula ora sah dikancani karo Gareng, ora sah dikancani karo Petruk, ora sah sampean kancani. Kula tak dhewe ijen mawon. Engko nek ana lelakon apa-apa sapa sing nanggung? Pak, piye? Sampeyan aja nyepelekke kula lho. Elek-elek ngene, ndobleh-ndobleh ngene cangkem kula. Pemikiran kula niki cemerlang. Mergo sing gedhe ora mung ndas kula, ning utek kula nggih gedhe. Pramila sampun ngantos bapak nyepelekke kalih kula. Ule kula ndiancas gegayuhan kaya ngeten iki merga saka gagasanku dhewe. Merga sepisan aku kepengin nentremke kawulaku. Nek kawulaku tentrem, aku ya tentrem. Mareme Bagong kuwi nek wis ngerti kawulane Bagong iso urip kepenak, iso mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Senajan to dusun kula menika dusun nuwun sewu dusun Ploso. Iya. Lah, ngopo kok kula moh tok kancane, ngopo kok aku moh dikancani Gareng, ngopo kok aku moh dikancani Petruk? Merga engko nek aku kasil, engko nek aku sukses, lehku mbangun desa iki mengko nek aku lali karo lelabuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, engko terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi mbangun desa, sing ketayalan ngrekoso uripe le dek arep mbangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinehi Opah, aku ora dinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni iya kuwi rasa males budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah disengguh ngoten niku. Kula mah dicucuh karo Gareng, mah dicucuh karo Petruk, mah dicucuh karo sampean. Pokoke napa sing kula gayuh niki nggih kula dhewe sing kudu nglakoni, nggih kula dhewe sing kudu mujudke, Pak.